tresnapun para saka Kurawa banjur naleni diuket badane si Bratasena diukel nganggo oyot-oyotan dibandhi watu jumpuk karo segara. Wis si Bratasena upama nalar dipikir kang kanthi nalar kuwi kudune Bratasena temen pati ana jeneng segara ning isih diayomi dening Gusti Kang Jagat. Bratasena ditemoni dening ratune Dewi Ratune Mina. Ing kono malah si Bratasena kuwi diwenehi anugrah wujude kekuatan ya kasantikan ya kasekten. Wujude kendi-kendi mau isi banyu tirta rasa kunda. Tirta rasa kunda. Upama ngombe sak kendi kumat kuwatane Bratasena 10 gajah kekuatane. Ing kono Bratasena kuat 10 kendi berarti 10 ping 10 100 kendi to 100 gajah kekuatane si Bratasena. Mongko sak kendi iki padha karo kekuatane kuwi 10 gajah. Lah nek ping 10 padha karo 100 kekuatan gajah si Bratasena. Lho, arep sing kaya ngopo? Nek isih diparingi slametan Gusti Kang Jagat para Pandhawa kuwi isih mulya, isih urip, arep remah patine dening para sata Kurawa. Sampun-sampun. Nyuwun sewu, kula pengkal sawetawis. Kados pundi? Nyuwun sewu Bapak. Nggih. Lajeng pincang menika upami dipun wurungaken wonten anggenipun badhe Prabu Durjana tinangun menapa saged upami dipun wurungaken dipun batalaken Prabu Durjana tinangun punika menapa nggih saged kemawon caranipun pripun carane Yai Prabu Sudana Prasata Kurawa tapak asma kabeh para Kurawa 100 para Kurawa kuwi tapak asma yen to negara ing Astina mbok ulungake marang Pandhawa ing kono ra bakal kedaden perang Bumi Jaya Binangun menika Yai. Sampai pangsang nonton Prabu Durjana geger Jawi wong sawane Brahmana ing Prabu wong sang nonton Prabu Sumbereng Astina gumrocok tantekan sampya sumewa
Tegese kula menika ora dunung ora papan. Jer kula menika sejatosipun pandhita utusaning para caopen kahlangan kula supados ngangklang bawana mitulungi sinten ing kedah kula tulungi jagat menika sebulan. Wong nggih. Monggo dhisik. Sila Pekawan Trilucana. Nggih Pekawan Trilucana. Tri menika Trilucana menika mripat kula menika telu sing kalih niki sing setunggal menika wonten ing ati. Ning jelas terwaca kula menika sampun kinundhangaken kaloken rap sedaya para kawing pundi kemawon samping ngundhangaken bilih kula menika pendhita ing saged ngertos sadurungipun winarah, ngerti sadurunge winarah. Nuwun sewu nek kula ora basa karo sampeyan ora dadi boyo pengopo. Yen pancen kowe kuwi pandhita ngerti sadurunge winarah, ayo aku iki sapa lan sedulurku kowe pira? Sedulurmu kuwi kabeh ana 100 lanang kabeh
sing siji kuwi wadon Widur Silawati entuk Jayajrata sampeyan iku Prabu Duryudana Jaka Pitana Nararya Tripamangsah Destra Atmaja Anggendari Suta nggih napa ora pancen wah iku pandhita kok ngerti sakti larang mangko dhisik yen kowe ngerti kowe tekan kene iki mau kowe katrimo apa aku bakal ditulungi marang wong kang nandhang peteng sing peteng sapa Prabu Suyudana kok kowe ngerti petenging atiku saka piye ngene ya Prabu Suyudana petenging atimu merga panjenengan bingung apa bingunge sampeyan ing besok perang Bratayuda Jaya Pinangun sampeyan wedi sampeyan ajrih sebab perang Bratayuda Jaya Pinangun kuwi bakal ana ngono mangko dhisik sacake kok iki ana saweneng pandhita sing kitab-kitabe ngerti kang dadi atiku lho ngerti to ngerti ae lah saiki lah aku ngerti kang dadi karepanmu ngerti piye kowe kepengin ana tembung nek kowe nyata Pendhita Sekti kowe bisa ngerti sadrinarah coba patenana para Pandhawa ya ngono apa wah edian bisa dicacaki atine wong ning kowe bisa ngerti atine manungsa kowe pandhita kondang kowe pandhita kawentar pancen kowe pandhita hebat edian ora sanggugung karo aku biasa ngono pun mboten sanggugung kula niku ngoten niku pun panganan kula niku ngerti lho kalih sampeyan ngerti karo karep sampeyan coba nek kowe ngerti hatiku saiki hatiku piye lho sampean mesine ya mesine mbok tulung patenana para Pandhawa iya apa ora hebat kowe yen mangkon aku jaluk tulung patenana para Pandhawa pancen aku rene bakal bantu sing kudu tak bantu ya kowe Prabu Suyudana mangkono iya yen ngono mangkono kowe pirang taun aku bakal mateni para Pandhawa lho napa kok nganggo taun-taunan barang yen mangkono pirang sasi ora sah-sasen nek gur mateni para Pandhawa pirang minggu ora sah minggon pirang dina aku budal mateni para Pandhawa sedina sewengi baliku aku nyangking ndase Pandhawa tak sowanake nang ngarsamu Prabu Suyudana
Suwata Sang Jaladara. Wis. Wong iki kan erang kaya suarane makane kok suarane akeh men. Kowe bekan trilu sama. Mendung kumalungku kumengsun atek Surawani kowe. Kowe ngrasani para Pandhawa. Iya. Iya nyamuk. Kowe ngrasani para Pandhawa apa sik kowe kasepen? Kowe ora padha pangrungkul kangge para Pandhawa. Kok kowe wani bakal merjaya para Pandhawa mati apa sing kangge kasepen? Apa sing kangge bucin? Lho, elenge aku mateni para Pandhawa ana sing tak nggo agul-agul. Yo, kowe bisa mateni para Pandhawa. Kowe bisa merjaya para Pandhawa. Nanging langkana bangke Prabu Baladewa. Iki sedulanan arep kakangane para Pandhawa, Iblis. Wis kok ning bumi ning donya iki ora ana ya. Ora ana manungsa sing tak deni. Nek guru kowe ngono, aku ya ora wedi lho Baladewa. Biasa tukak dasmu kowe. Iki wah pakatine para Pandhawa. Abya Wrawuh, Pandhawa. Aja kaget ora apik negara Ngamarta iki lho.
Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa quwata illa billah al-aliyyil azim. Aku lan kowe katimbalan sowan kanthi wilujeng ing sambikala Allahumma amin. Tembung syukur kuwi tegese kepiye to, Nduk? Iya, tegese kepiye to, Mak? Ya kuwi syukur kuwi tegese ngawuri marang kenikmataning Allah, ngawuri marang barokahe Allah utawa ngerteni marang peparinge Allah kang tinampa marang aku lan kowe ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Mula kanthi ucapan bismillah hajat lan niate pemerintah lan masyarakat desa ing suluk Dolopo kene, Nduk. Ya ki ngenekake tasah kurang bersih desa, Nduk. Ngururi adat kuno Jawa. Ngono, ngururi adat kang wis ana, adat Jawa kang ya kuwi dilestarekake diuri-uri marang para masyarakat ing desa Suluk kene, Nduk. Iya. Mula ing puniki sedaya pamong desa ugi sedaya warga masyarakat ing desa Suluk silaturahmi kempal manunggal lan sedaya masyarakat ya perlune gedhekake pirukunane tansah dilambari tresna asih marang sepadha-padha bisa kukuh bakuh utuh satemah bisa tepung runtung golong pikir gembleng pengangen-angen wekasane bisa manunggal ya, Nduk. Iya. Manunggal ing budi cipta rasa lan ngarsa satemah jumbo kang den kayuh satemah enggal tuwuh sembata kanthi sejo satemah nyata lestari kang den esti satemah dadi pungkasane rahayu kang tinemu karta tata raharja. Allahumma amin ya Yung. Muga-muga pamujine awake dhewe ugi sedaya punden pemerintah warga masyarakat desa Suluk kebak nikmatul iman, nikmatul Islam, lan nikmatul sehat ya Nduk. Allahumma amin. Atus saking suta-suta sakit, atus saking panggoda parencana, sumingkir sumilak kabeh trimala nirmala nirbaya nirwikara, nirsengsara nircoba nirbencana. Allahumma amin. Para petani lestari tandurane lan pengasilane, para bakul sing tuku padha ngumpul, para warung-warung sing tuku nganti tepung lan untung. Iya, amin. Pasare dadi aja lan rame ngasilake ya, Nduk. Iya. Pak Lurah lan prangkate hebat-hebat
para masyarakat pengasane padha ningkat Allahumma amin. Dados warga masyarakat ingkang sakinah mawaddah warahmah, dados warga masyarakat ingkang badatun thayyibatun waradun kafur Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Iya matur panuwun dumateng Bapak Lurah ugi sedaya warga masyarakat ing desa Suluk kene ya Nduk nyuwanake awake dhewe maneh kandhek wis ana 2 taun ora sowan. Iya iya kok mau tak kudune maksin Ramadan gentenan ya mak. Matur panuwun isih diberkahi maneh. Iya iya iya. Mula Nduk alhamdulillahirabbil alamin pamuji awake dimuga-muga sepulur kabeh warga masyarakat ing kene pamong desa ing kene sepulur kang dadi ajat lan niate ya Nduk. Iya iya iya. Isone awake dhewe mung dedonga ya. Mula Nduk ayo sateruse iki tak aturake pangabekti kula punjuk dumateng menika saking Kapolres ugi rawuh saking Kapolsek ugi sami rawuh saking Ndang Pramil ugi sami rawuh ugi saking nggih menika Bapak Bupati Wakil Bupati iya rawuh saking kecamatan ugi rawuh matur panuwun rawuhipun sedayanipun iya ugi para Pak Lurah sekecamatan Doropo ugi sekabupaten nggih menika Kabupaten Madiun kathah sing rawuh lho iya matur panuwun ya luar biasa Bapak Lurah Nyoi. Sajane jenengipun menika asmanipun menika Bapak Lurah Daryono. Oh, Bapak Lurah Daryono. Oh iya. Ugi Ibu Kades, Ibu Lilik Darwati ning Bapak Lurah iki terkenale ingkang asma menika Pak Kades Nyoi. Wah, terkenali kondange kuwi ya, Mak. Jan ibat lho Bapak Lurah Insinyur Pak Daryono. Iya. Matur panuwun aku nimbali kawula sedaya ya, Mak. Alhamdulillahirabbil alamin. Nduk, apa yo awake dhewe ora mung ijen ning nganti pelawak sing kondang dunia akhirat. Pelawak kondang dunia akhirat. Tenang kula. Iki pokoke jelas pelawak ing kawentar ngendi dalan senior iki pelawake ya kuwi dalam sak Indonesia sak dunia iki pokoke pelawake ya kuwi. Ya, iki rawuh. Karo panjenengane nggih menika bintang tamu nggih menika Mbak Lusita Brahman. Wah, Mbak Lusita Brahman. Kaya ngopo kiprahe Mak? Tunggu-tunggu pamirsa. Ya. Sing bintang tamu. Oh, bintang tamu sing siji niku mau gagah gedhe dhuwur, gagah piteksa. Putih awake. Panjang ora kasungsung nek ora kedanan aku lho wonge. Iya. Memang kowe ora rawuh. Alhamdulillah. Allah ing bengi iki pamujine sedaya sederek ugi para sesepuh bengi iki paringi terang. Alhamdulillah. Yang ini barokah tenan paringi terang. Coba Nduk, ayo iki awake bintang tamu saka Jawi Tengah. Ya, Boyolali. Dikatonake kaya ngopo, Nduk? Ya. Sampate Nduk.